Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Matang para sesepuh bini sepuh yang dihormati laku-laku matang para bapak takmir masjid Al-Furqan Mulika yang tinggi diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Lan boten kesupalugi dumateng para langkah sedaya, para bapak-bapak, ibu-ibu, bapak-bapak, mas-mas, adik-adik sedaya ingkang mugi rugi pinayungan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo sepindah kita sami muji syukur dumateng sanes Gusti Allah ingkang sampun maringi kita kathah kenikmatan sehingga kita saged matengkal pemujaah wonten serambi Masjid Al-Furqan punika ingkang saperlu buka bersama atau pengaosan menjelang buka bersama wonten kirang setunggal punapa-punapa. Alhamdulillah siyamipun pun angsal pinten-pinten iki. Sangang pinten iki kula. Oh, insyaallah mungkin nalika pun maghrib pun sangang pinten berarti bodone kantun 20 dina oleh insyaallah. Insyaallah macam itu. Ditung mawon betul Allah. Dan semangat bagi puasanya. Selawat salam kita aturakan dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dumateng karo kulo putra-putra sahabat sahabatipun lan kita kita sedaya pinjang wonten yaumul kiamah binal syafaatipun amin amin ya rabbal alamin. Para legas tuh ingkang mulya, alhamdulillah sonten menika kita saged pepanggihan malih. Kalih ngantos mungkin tesenten sing temugi monggo selawat sekedhik mawon kersane tambah adem ati kita sedaya manah kita sedaya. Sallu ala Nabi Muhammad. Maulaya salli wa sallim na'iman abada ala habibika khairil haq lihi min huwa al-habibul ladhi ya syafa'atu li kulli hawli minal ahwali mubtahimin maulaya salli wa sallim da'iman abada ala habibika khairil khali kullihimin huwal habibul ladhi turja syafa'atuhu li kulli hawli minal Tahimin maulaya salli wa sallim da'iman abada ala habibika khairil khalqi kullihimin huwal habibul ladhi turja syafa'atu li kulli hawli minal ahwali mughtahimin ya rabbi bil mustafa balli maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami.
Alhamdulillahirabbil alamin. Ayem mboten ngrasani langsung adem ngaten iki. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah niki kita pun saged nglampahi siam Ramadan. Niki pun genep sangat dinten. Nggih kados kula aturke ke awal kala wingi. Insyaallah niki siam namung 29 dinten ngoten niki. Nah, hitungane ngoten niku. Tapi nggih mengke pripun kanggo keputusanipun ngoten niku. Insyaallah ngoten. Pramila niki paling enak poso melu keri boten melu. Ah, isine paling nek ngenten sing poso awal kalih penutup tok ngenten boten niku. Nggih. Atasan niki poso-poso dhumat. Tapi niki kok kula iki kalau wingi jalan-jalan. Dilalai biasane tak kok tingali daerah-daerah iki warung-warung kok sepi dilalai. Ya sepi tenan lho tapi. Warung biasane pas bodo, pas poso rame kok kalau wingi do sepi-sepi. Berarti niki kathah wong do siam, kathah wong do poso niki. Insyaallah gak wonten niku. Karena hawane niku cuacane niki posisine mendung terus. Nanti cara wong niku mboten ngarep begitu ngraoske rasa kesel banget. Niki penake ngoten niki. Meskipun nak jeneng mboten wujuk sedinten rasane nyuwun sewu ngelak niku nggih tetep umum mboten niku. Napa malah ngelih mboten niku ngomong nggih to kan niku. Pamila, kita niki nak ajeng nglampahi napa mawon niku kan awal ae kan ngawiti kanthi maos bis. Nggih, bismillah mboten niku. Amargi faedahipun kathah banget bismillah niku. Mamin abdin yaqul bismillahirrahmanirrahim illa dalba asyaitan kama yadubu ar-rasasa 'alan nar. Niki faedah pertama, mboten enten napa wong tiyang niku kok maca bismillah ping pisan. Ping pisan lawan maca bismillahirrahmanirrahim, setan niku langsung diobong nek ajeng ganggu awake dhewe. Pramila nek tiyang niku kok ajeng dahar ndonga kok angel banget Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Nek acara wong saking suwele ngono niku nggih to. Wis bismillah mawon ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim ngoten niku. Wis niki setan sing ajeng ganggu langsung do kobong niki. Niki lah faedah-faedah bismillah niku kathah banget. Wae mulo jenengan sedoyo nggih diusahake niki niku. Nas bismillahirrahmanirrahim. Ajeng tindak teng masjid nggih bismillahirrahmanirrahim. Kesane napa nggih aman. Karena mungkin enten sederek jenengan apa rencang jenengan utang jenengan. Dono pun perjalanan teng masjid mriki. Atau masjid Al-Furqan niki wau. Dilalek teng mergi ke pondok kanca. Akhire menggo ora sida nang masjid yo dolan wae ngoten niku to. Ha niki enten ngeten iki. Karena setan niku sing paling abot niku setan wujud manungsa. Ha nggih, setanul jinni wa setanul insi. Setan jin niku biasane ming bisik-bisik perkara sing elek. Ning nek setanul insi, setan wujud manungsa wis gagas kabehane jinni iki to ngoten niku. Pramula niki kedadeyan kathah niki tiyang menggo teng pundi-pundi ngoten niku gara-gara kena setan wujud manungsa. Ha niki lho. Paling abot niki ngendhali kita niki. Pramila kesane aman kita maos bismillahirrahmanirrahim. Wis ngawa itu derek pengajian nang masjid Al-Furqan mboten niku. Nggih. Kalau Gusti Allah lah ketan yo napa kuwi kok berkat kok napa caking Bali lah pun lumayan to mboten niku. Bonus niku istilah kan mboten. Sing penting diniati pertamane kalau Gusti Allah. Lawan mawon niku ki aon tergantung niate to innamal a'malu binniat. Jenengan tindak lenggah ngeten iki dik. Awale tindak daripada nang omah masak ora digawe bojone bapane ngoten niku. Nggih to bojone ora masak ora gawe wedang tak nang masjid rak lumayan disuguhi dimasake diwedangi nggih to ngoten niku. Nggih. Nih nak pun dugi lenggah ket niate digantos. Sakit ngoten niki niate digantos wis niate krana Gusti Allah. Napa tujuane nggo nyusun semangat men semangat teko masjid iki nak pun lenggah ngeten iki diniati krana Gusti Allah golek ridane Gusti Allah. Pun aman ngeten iki ganjarane dadi utuh meneh. Nah, ten iki meskipun kadang yo mati sik apa yo ngulawe apa yo ha niki boten ana. Pun nek iku urusan keri niku. Sing penting pun ditata niate niki ngeten iki. Nggih, karena buka puasa niku mbok daharan napa mawon niku rasane tetep eco. Tenan. Daharan puasa niku nak cara paling seneng niku telur gulung niku lho, nggih to, telur gulung niku ngangge kalih bakmi, kalih sayur napa niku. Lodeh, wah lah masyaallah ngoten niku wis
nikmatnya Masya Allah gitu. Boleh kalian sambil niko jatuh jauh tenan nih mualake nak bungsu iwa-iwa pun betul pati itu nasa nih pulau ini pun jarang maam daging juga jarang kok dan itu ini nak kan tugas kiamba nak diparingi itu sih betul nih nih kalau temennya biasanya ulam-ulam lepen nih kok ya terus wadir-wadir kata nih biasanya kalau wadir sih kata nih terus pesen tiang nak ada wadir kirim ini kata nih nah ini kata nih nak terus daging-daging betul apa meneh apa ayam-ayam sing ayamnya ingan-ingan kalau kiamba wes betul bakal demok kalau mau duduknya betul kalau kasarannya kata nih kok lebatan rasanya pun pribadi ngomong kecil ini nanti terkau gede gitu nih kok ini biasanya kita akan lari-lari ini kok dan ini lah terus lo pemawon niku kedai kita milai kan di bismillah niku sepatutnya kita aman setan niku saat singgah itu diokoh langsung ada saat kajeng nabi selanjutnya niki dawe kajeng nabi mamin abdin yakul bismillahirrahmanirrahim illa amarallahu ta'ala al-kirama katibina ayak tubu fidin walihi arba'al mi'atin hasanatin niki nak tiang niku kok kerso maca bismillahirrahmanirrahim niki Gusti Allah niku nulis kemuliaan dumateng wong kuwi ngoten niku lan catetane ngamal ngabet ngoten niku ditulis 400 kesaenan nah niki dados ming maca bismillah kok mawon niku pun angsal kawan atus kesaenan lah sing dadi pertanyaan sakniki setunggal ngoten niku enten sebagian golongan itu kan maca bismillah do mboten purun. Nah niki lho sing kadang iki padahal niki hadis jelas hadis sahih niki ngoten niku lho. Nah niki kadang ya lucu wonten niku kula iki. Ya nek cara Mbah Haji Mbah Haji niku sekarang dereng ngajine dereng begini iki paling kok ngoten niku ya lali. Iki ada enten mau maca bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin nak gambel bismillah ngoten niku. Meng nambah bismillah kok abot tenan mboten niku. Ora jare mboten enten ta. Ini mboten niku. Lah nek dalil ki jane oke meng ngajimu tekan ngendi kan mboten niku to. Ngasine pertanyaan kan mboten niku. Lah niki wong maca bismillah ping pisan mawon pun angsal kawan atus kesaenan. Kok malah milih ditinggal? Ha nah, mboten niku. Pertanyaane kan seperti kok milih ditinggal mboten niku. Ini mas pamane pas hari masuk kali walau kali amin bismillahirrahmanirrahim kulo wallahat Allah subhanahu lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad ini rata-rata nggih malam ini terus dicucuk walau kali amin kulo wallahat Allah subhanahu lam piye to mboten niku wah lah kok gua maneh man 400 kok digua ngoten niku nggih to 400 kesaenan lho digua maneh man banget kulo ki awake pas zaman ke Mekah riyen pas haji riyen kulo lak penasaran mosok nang Mekah ki ora maca bismillah tenan kulo ora trimo melu munggah duwe nang dhuwur nang isor tower napa ngisor toal niko ra nang sisih wetan enten toale niko telu niko jejeh telu kok kalih galung suwen kulo kulo nang isore niku main mantep kulo ngoten riyen nggih ternyata nggih maca bismillah namun wajane sir atau rahasia atau rindih lirih nah ini rindih bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrabbilalamin oke ini moco bismillah aku tak ngerti tau langsung aku boleh muli dora tau moco aku tau meraku ungu ya ngaya lah oke pas lah lu penasaran tetap teratri mau munggah nang dulu dewa ya dan aja itu mudi lu tak jamah itu ngigil mawon gue katanya penasaran gue kan kalian kepengen butek es tunggal lo po. Ketika wong jamaah niku kabeh wong jamaah niku lah buat enten wong tawaf. Nah cara tengah hadis-hadis tengah keterangan para alim ulama niku lah mungkin diganti kalian binatang-binatang. Betul niku sih gantikan tawaf. Nah niku lebih percaya terang kalau gian niku tengah niku. Kalau tak mati ya, itu wong do jamaah kabeh sengaja kalau ngelisak rokaat. Nah, ini wong tawaf belas kita dulu. Ternyata sing genteni tawaf niku manuk-manuk nika. Dadi tawafe mabur sret. Sret, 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 sret. Hai siki la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la haula wala quwata illa billah. Wis bener berarti pengendikane. Wis nyekseke dhewe to, dados marem to ngoten niku. Nggih, sing genteni tawaf ternyata niku manuk. Dados salah cara para ulama ngendikake.
kok nang dunia iki para makhluke Gusti Allah ora enek sing gelem tawaf. Malaikat sing ngenteni tawaf niku. Malaikat. Nggih, karena napa nak tawaf kok mandeg bumi niki panas, njebluk ngoten niku. Mula nak merapi niku kok panas mungkin tenan pikirane haji niku. Nggih, ngoten niku. Dadi rada meleleh terus ngoten niku. Nggih. Ini saya ngadem kayak gitu ternyata tiang-tiang tuah kita itu tuahnya mintindik biasa ngoten iki ngoten Bismillahirrahmanirrahim la baik Allahumma la baik minal hamda wa nikmat ala kawal mulk la syarika la ngoten iki nggih ana sing mboten iso ngoten niku ya ning nggih kali bener wong dadi apik tenang iki riyen iki sak dere mangkat wong cethuke le masyaallah polite pol sugih ning bakhil ngapa cethil cina gosong ngapa meneh niku wis ngene komplit wong culukane ngoten niku. Nang haji nang Mekah niku ki posisine wong iki rak mboten apal labaik Allah wa labaik le ngajari nganti walah angel masyaallah. Labaik Allah. Labaik Allah wa labaik. Allah labaik. Minnal hamda, minnal hamda. Wa nikmata wa nikmata. Lakawal mulk, lakawal mulk. La syarika lak, la syarika lak. Bareni ba. Lama-lama baik, lama-lama baik ngoten niku. Ayo salam. Tapi alhamdulillah niku. Berkahe niku mungkin saking turut tumbuh-tumbuh maca-maca ngoten niku terus to nggih. Tawah macane niku sak napa niku lama-lama bae, lama-lama bae, lama-lama sekarang mbah ngoten niku suwe lho. Sing jelas wacane nggih sae ngoten. Mulih niku dadi wong sing suwe tu jamaah ngoten nate pedhot sedekah nggih. Jos kendel banget bisa kondang pelicit kondang lomo. Ah niki lho. Ana mek berkah kita donga kleru lama-lama baik ya dadi ngoten niku. Niki pramila napa mawon ki nak ketoke kene kok angel wis diwani sing apik-apik mawon ngoten niku. Ha niki terus dibuthekke ngoten niku. Lah karena nggih nak tamu kan niku wong iki macem-macem ngoten niku. Macem-macem wujude niku. Ana berjuta-juta to niki Indonesia saat niki jatahe 1 juta. Nah, terus mungkin sing tahun berangkat tahun 2023 mungkin bisa mangkat 2022 niki ya niki pun diizinke niki pun bersyukur niki ingat lare apa jamaah setunggal saking Gloso niku nggih pun pamitan wis kula rawuhin dhateng ing ngasih ngaji riyin njing nak pun ngaos nak pun kula matur saking kilen nggih njing tak suwan kula matur kula tak titip dewa nggih didungae nggih nah lare kula setunggal niku lare jambitan niko ayo bejo mbak sampean isih gadis wis mangkat kula wonten nggih kan akan ngrencangi bapake to niku nah niki terus ngeten niki pramila wong niku nggih bersyukur jenengan do pengen tindak haji mboten yes minimal umroh lah wonten niku nggih to wonten niku ning lak kepengin niki tak kandhani dongane niki kula niki dijayahi niku kan jenengan sering-sering mawon tawasul dumateng Nabi Muhammad Nabi Ibrahim, Nabi Ismail sering-sering kirim Fatihah kali beliau kali Ka'bah. Iku nggih. Nek iro Ka'bah niku salam, assalamualaikum Ka'bah ngoten niku. Nggih. Mbamane teng rika ten fotone anu niku foto Ka'bah. Pramila nek teng kamare jenengan kamu dipasangi foto artis-artis kok nggih to ngoten niku. Dipasangi fotone Ka'bah-Ka'bah niku ngoten niku. Pasangi foto-foto ngoten niku. Assalamualaikum Ka'bah. Kula niki ngamalke ning kalih taun alhamdulillah jadi bidal nika to niku. Nggih. Ampun terlalu percaya kalih napa nggih sales umroh nika lho kula ora kadang ra seneng judu-judu setunggal ngene. Wis ngenteni haji kesuwen ngoten niku. Sing penting iki umroh dhisik wae ngoten niku. Niku perkara sae ning blusuke ngoten niku nggih to. Blusuke niku. Kok saking blusuke sing wajib niku hajine piye? Lan duit selawe yuto niku nak nggih umroh pun dugi Mekah. Tapi nak nggih daftar haji isik ngenteni nggih to. Wong kula ta bulan apa niku bulan Maret kala wingi Maret tahun wingi kula tahun wingi 2021 ini daftar kadhe kula pun berangkat adik kula sing setri riyen rak bapak istilah pesen kalih kula kok adile didaftar haji kabeh nggih. Kula daftarke kula wingi. Niku berangkatnya tahun 2052 alhamdulillah 52 lha aku lah alhamdulillah sik penting wis daftar haji kok ya wonten to mboten niku tak lanjute kok mas
Berangkatnya kapan Mas? Rasah mikir mending anu. Ternyata 2052. Dan saya itu umurku Pak Likur dihitung-hitung sangkung-sangkung dulu. Ya insya Allah umurku terlalu semeh swidak aku. Ya ada tahu. Betul lah apa? Yang penting pun daftar miin. Yang paling angel itu ada daftarnya. Kados sing kula iki disambati tiyang pundi teko batik kon batik aku tiyang kilen niku. Niku ra tiyange sajian getuk tempat. Setelah 20 tahun nyelengi niku Pak Tamu daftar haji, lak jet gerah. Dan lak berangkat 2021 kalau wingi niku. Nek lak gerah. Mahro putrane iki wis ora bakal iso mangkat bapak ibu iki. Apa ibu iki dijiko wae duite dibagi. Oh lah iki kurang ajar anake iki toh. Masya Allah harus isi rana itu kan, wah pulau stres gus ngandani gus liye ngotot niku, gua jalan pulau kandani tetep rada gelum kayak gue sekarang, nak cora aku itu dulu ya, tapi tak antar mika aku ya, udah ngotot lah pulau kandani, ngapain bu ngeling bapak ibu ini ngaruh nih kok, itu ini rata oh ya mulai paling gak ijolono haji badal lah main pintu setengah, kamu lah jenengan lah kepengen haji murah gampang pak bu ngotot niku, gitu. Dan di ini paling murah lah pintu setengah. Ning syaratnya tunggal, kudu inalilah riyen. Ya hal itu toh, ategese dipundhut sing kuwasa rumiyin. Nembe haji ini sakit murah. Lah niku toh wonten niku. Iki sakit wonten niku. Nggih. Nggih. Ani jan. Ani dados tiyang niku kedae wonten niku. Umroh kali haji ini, umroh apa haji ini suwe, rapopo daftar haji sih. Kau nak dari rezeki mulai lagi mikir umroh. Neng sales umroh ni kau biasa ni kau yakin kan umroh. Iya, lah dan terus niki kulo kerja, bener ke? Karena kulo kaya baik jadi di kau ngewangi wong wong ngoten niku. Kau sekolah itu wong walu jangan mangkat ngoten niku. Wah, enak tenan aku yang ngoten niku. Oke, seneng aku ni megah, bukan ngoten niku kulo. Oke, kulo megah. Kulo nganti diparani mungkin pasang plakat tengah jengan nih kok. Menerima pendaftaran haji dan umroh. Wis mboten sah mawon aku mboten niku. Oh aku durung pengin ngoten niku aku. Nek kon bimbing yo siapa? Penting nek kon golek-golek wong ngono wegah kulo ngoten niku. Karena kulo wegah risikone. Lha apa risikone? Ya menandurane wong jujur-jujur nandurane mboten jujur gitu malah kasus. Karena sederek batik kulon niku riyen istri kulon niku mase niku nggih nganti meninggal dunia kan apa biro ngoten niku kalih jamaah ra biyune mursid nggih kiai nggih ada pondok pun jamaah do daftar haji umroh angsal 2,5 miliar diparingke kantor pro kantor digomayu. Nah jen saking masalah lagi jadi tak bedik nggih mboten napa-napa tapi mesti isine nggih to mboten niku ngantos di Wisedo niku. Nggih alhamdulillah selama 4 tahun ini pun utangi pun alhamdulillah kantor 500 juta niki nggih to. Dene pun alhamdulillah niku. Pun dari 2,5 niku pun wonten niku. Lah niki lah pengalaman saking sederek kula mboten wantun mboten niku. Mboten wantun lah masalah ngoten niku. Malah kita kedah jam itu kok pun modal. Iki mahrib jam itu nun. Halo? Masuk. Nggih. Ada lolo mo guys. Nah ini udah disemangat ngaji ini gini gini ya ngerti ini. Lali lah. Pentingnya pramula niku. Ayo jenengan wis nak kepengin daftar haji kok Allah bismillah mawon daftar ngoten niku. Wis urusan mangkat ora mbok menawa mengke Gusti Allah nang paringi yuswa panjang kok kaya rezeki ngoten niku. Ini jelas nambahi napa sakit di daftar haji ngoten niku. Lah niki lah. Terus dawuh mele Kanjeng Nabi, man qala bismillahirrahmanirrahim marotan lam yaqo min dunubi daratul ngoten niku. Wong niku kok belum maca bismillah setunggal mawon. Niku mboten bakal tetep dosane siji mawon niku apa sak gedene semut dedak. Niku. Nggih. Sabote sak semut dedak niku dosane diilangi kabeh. Mboten enten sing saged cementel. Pramila jenengan niku nggih. Nak sakit sering-sering mawon maca bismillah. Bismillah niku sakit nggih wiridan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Wong niku nak kuat sedina semeng ini maca bismillahirrahmanirrahim ping 100.000 gampang ajane dijawi dumateng Gusti Allah. Ning nggih 100.000 ditung ya mbak mawon nggih to ngoten niku. Umpuni basa-basa niki to. Mboten niku mboten lho. Daripada mikul ratu mawon to nggih. Wis ngoten niku. Ning insyaallah rampung bismillah nggih. Ngelak niku nggih. Sami niku. Lah niki ngabote ngoten niki. Riyen niki kula iki jaman teng pondok. Angger teng makame Mbah Yai nika. Angger tengah dalu kula sok wiridan teng makam nika. Biasane kula akeh ketemu ngeten niki, jejer kalih wong setunggal amalane bismillah. Ning kula kadang maca bismillah ning guyoke kula biar ngoten niku. Nggih kok guyoke pripun? Lah nika ra bismillah ro kula iki angger wiridan wis sami ila dadi Nabi Musa aja kula tawasul-tawasul langsung wiridan nika. Piyambake mrene Bismillah. Ngertawaske meneng mawon. Kula mulai wiridan menahan Bismillah. Wablas-blas-blas wae iki aku takon. Kuwi pun ngoten niku kula guyu sikikan apa tiyang kediri niku. Kuwi tiyang kediri mesti wing bis habise mah kleru mah dadi sin iki piye niku kudune sin nggih to. Cilik niku kudune Bismillahirrahmanirrahim. Bis walah iki ki ya tak waske meneh meneng mawon. Wis njot madhepe murad muter ngoten niku. Nek gak kula ya risi rada lo bis-bis rampung-rampung apa bis miring-miring wae ya ngoten niku. Nggih to. Wae lho guyake niku. Kuwi tak dalu mesti bareng mawon kalih kula. Ha niki. Tiap dalu jejer iki wae iki aku tak ngoten niku. Jajal iso tak rada wengi sithik aku jam-jam siji aku. Jejer meneh wilah iki piye to iki aku tak iya sekarang pula aku bis miring-miring aku tak bis terus aku kata itu nih. Nah ini dantus saya ngerti ini buah amalan apa kalau betul ngerti terus pancik bismillah ini aku sakit tinggu ilmu hikmah atau kasih ilmu hikmah ini ilmu perdukungan ini sakit bismillahirrahmanirrahim amalan ini ngerti ini bismillahirrahmanirrahim tapi nak jumur guru itu tolong agung ini kata ini sakit ini bismillah ini kata ini nah ini lah. Tapi nggih hak belajar ilmu-ilmu ngoten niku lak mboten gundhel ati sik mungkin dadine tiyang sombong malah mungkin sakit larine pada musyrik karena napa nggih kudune napa-napa iki digandulke Gusti Allah ngoten niku dibalekke Gusti Allah ning nak wong ngoten niku nggih biasane pun rumangsa ngoten niku lak mboten iso gundhel ati pramila niki kita niki nak pun maca bismillah dosa niku sak abote semut dedak niku dirontokke kabeh. Penake ngeten iki bismillahirrahmanirrahim. Amun nak maca bismillah niki mboten sah kesusu. Sing sae sing fasih niki hadis selanjutnya niki sing keterangane sing. Man kata ba bismillah fa jawada ta'ziman lillah ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi wa ma ta'akhkhara. Ah niki ngeten iki. Iki wujude niki. Ida kata ba hadu bismillah arrahmanirrahim fal yamutta arrahman. Jadi tiang niku nak nulis napa mleh maca. Nulis mawon niku panjang pendeke kenje laske. Bismillahirrahman. Ah niku. Rahmanirrahim. Ada aja bismillahirrahmanirrahim. Ah ngoten niku nggih to. Kata-kata wong maca mesti ngoten niku. Ning wong tuwa riyen niku mah bismillah mah ming sembrono ning mandi-mandi. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih to. Madal ming bismillahirrahmanirrahim. Karena napa nak tiang-tiang riyen niku saged wa ausuluhu bi ruhi illallah. Dadi ruwe beliau niku sing wong-wong sepuh riyen niku niku saged dumugi apa dumugi atau tumuju dumateng Gusti Allah. Lah saiki kita ni bismillahirrahmanirrahim kuwi kuasae po gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Ning pikirane ngayal berkate meturung. Ha nggih to, lah wis padha. Nggih to, mboten dugi ngeten niki. Sing angel niki nyawijine roh kita kalih Gusti Allah niku. Dadi mah mandi-mandi wong riyen. Kados critanipun Pangeran Diponegoro saged kecekel niku nang Mbah Yai Mubarok nika guru kula Mbah Yai kula salat iku almarhum Allah mayarham. Beliau niku iki ngendika ngoten niki. Iki makame Mbah Rozi ngoten niku. Santeng sandingi Mbah Danuri niku rak teng makame Mbah Rozi. Kami beda dewi makamnya dipayani nyambak lentuni mboten lah. Mbah Rozi ini sinten Mbah Yai. Kula critani Mbah Rozi niku salah sijine pasukane Dipo Negoro mboten niku. Lah kok wonten prasareane mboten mriki mboten danu. Lah iki critane ngeten iki. Wong niku kula ki rekanan
tahlilan melayu sike dhewe ning mbuh mergokan krungu crita niku apa pripun niku mboten ngetos sikil kula kejeblos teng kuburan nganti teko dengkul munggah niku. Dadi kula sandal kula anyar banget sak tak jiku kula gelak kodhen to kula ngoten niku. Banjeblos jurune sak kuku ngeten iki kula iki. Sikil kula arep melayu sike dhewe to kula mboten niku. Monggo ndak melayu sike dinang pinggir malah kula iki kalih ya mungkin kalau Gusti Allah apa kan keri men krungu crita niku panjenengan ngoten niku. Kejebur ke sandal ku anyar mereknya Carvin zaman semuanya gue gak bisa tajiku tapi pun taruh goroboh ini ratakan sih gue lompat ini waduh malah koncok lo hati-hati gue nanti geret sekon juru tanganmu ayo rakwani jiku boleh tuh lo gue setak ikhlas ke gue rapobo aku gak ngerti ini melayu kan ini eh bahaya itu yang dikawatan ini ini Mbah Rozidi ini bisa selamat ini mau coba bismillah ini. Jadi zaman semuanya Pak Radiponegoro ini dirayu terus kalau anu dijak pertemuan Linggar Jati ini kok ragu apa gelem ning enek setunggal kiai sing berkhianat gara-gara dirayu wong wedok ngoten niku wong wedok niku bojone dhewe dalan disogok emas akeh banget sirika cerita niku akhirnya napa dikeki solusi kalih kiai niku wis kepengin aku tapi sane aku ngewangi kowe londo ngoten niku nek kepengin nyekel Pak Radiponegoro gampang angger kelebon barang najis kecekel kae Pak Radiponegoro. Tapi ya carane gampang, sampean kena pas diundang wae musyawarah damai. Ning kok sampean suguhi sop. Nah, sop kuwi dikai daging babi, napa daging segawon, celoke. Lah kok konangan celoke dintaske ra otomatis banyu kuwi pun dadi najis ngoten niku. Wis dadi semua kok ora kecekel wis ya. Ning misale aku ngewangi ya matur nuwun Pak Yai bahasane ngoten niku. Akhire napa diundang niku perjanjian Linggar Jati niku. Akhire dikau langgo senjata kabeh pun dariku kon dahar dariku langsung didodong senjata wis menyerah. Nah pas aliku do maca bismillah mboten ilang niku kan ana apa suci riyen awake dadi para Demelgoro niku teng pundi-pundi di grebek kalih londo mboten nate kecekel jimate namung maca bismillahirrahmanirrahim pramila jenengan nate digrebek teng pundi-pundi maca bismillahirrahmanirrahim insyaallah kecekel gitu. Lah benten nek sik awake kok ya nang nang Diponegoro niku. Nah, Pak Arep Diponegoro sik syaraté bismillah niku iso nggo ilang niku dah resik riyen. Nek mboten biasane wong niku saged ilang ning saged apa mboten saged didul mleh nggih to angel ngaten niku. Mati. Niki dadi ilang. Lah sing saged ilang niku namung Mbah Rozi mawon niku. Mbah Rozi sing makome nggih kula ziarah pisan nang riko. Bismillah jedul teng daerah susuan niku Salatiga riko. Jedul teng riko. Lah niki Mbah Rozi selamat dhewe. Masalah Mbah Rozi ra kersa dahar piyamba. Pun meseni kalih Pak Radiponegoro, Pak Radiponegoro. Ampun percaya niki wong londo, wong kafir kek kondisine saiki perang. Awake dhewe ampun terlalu percaya Pak Radiponegoro wis rasah suudzon, husnudzon wae wong iki disuguhi. Ha ngoten niku saking ikhlase beliau Pak Radiponegoro, Pak Radiponegoro kan kiai mursid ya ngoten niku. Niki kan ngoten niku. Beliau niku kiai mursid wis alim alamah ngoten niku. Selalu jaga wudu kayak dikiran terus ngoten niku. Makane bismillah pisan saged ilang. Ha kita ini anggere kula piyambe maca bismillah ping 10.000 alhamdulillah itu kesel tok ya ngoten niku. Nggih ora ilang-ilang ini. Niki lah pentingnya kita niki saged ngoten niku. Mbah kula Mbah Rozi tetap dugi dumugi sholat ikon iku. Nah Mbah Yai Barang kan ngerti kau ngerti ini, iki makame. Nah makanya sampan sesuk ngoco bismillah ngerti ini. Jajal mau menawa ilang barang ngerti ini. Ini nak ilang ini gula ini di gue jatah. Wah lah aku dugi syaratnya gak awak air sik riyen ngerti ini. Jadi mbak nanti barang sih lebih tengah awak barang haram ngerti ini. Kita nge, sering-sering juga wudu taibul wudu atau ngelanggeng ke wudu batal sidik langsung wudu. Nah niki lho mboten niki terus niki man kata bismillahirrahmanirrahim fajar wa jata adiman lillahi kufira lahu ma taqad kama bin dan bihi wa ma ta'akhara. Di yang niku kok nulis bismillah niku tujuane kan ngegungake mungkin Gusti Allah di ngapura ning kadang niki kelemahan kita niki kadang meja udah ditulisi bismillah gitu. Nah niki kadang niki judeke ngeten niki kadang mboten duwe pulpen di pulpen tuh orang tuh kertas akhirnya meja-meja udah ditulisi bis minimal
Niki pamula jenengan lan nulis bismillahirrahmanirrahim niate napa ngegungke asmane Gusti Allah. Dosane sing wis liwat, dosa sing ajeng dilakoni niku diampura kalih Gusti Allah. Ning catetane dosa cilik. Dosa cilik iki kados ngopo? Mungkin nek cara cah enom niku kan ora nganteng dalan enten mbak-mbak liwat suwi-suwi ngene ayu tenan kae. Ha ngoten niku kuwi dosa cilik. Ha niku di ngapura gampang di ngapura ngoten niku. Ning nak terus-terus ya dadi dosa gedhe. Lah angel to ngoten iki ya piye ngoten iki ya ngoten niku. Nggih, nek nak bapak-bapak musuh kesa suwi-suwi nggih mboten to Pak ngoten niku. Musuh-musuh. Lah nggih ngoten niku. Nah nggih, niku lak termasuk dosa cilik ngoten niku. Lah mau masuk kita nulis bismillahirrahmanirrahim pamane teng papan nulis ngoten iki. Laporan, dhuwure urusan laporan sadurunge laporan iki ditulisi bismillahirrahmanirrahim. Tujuane nggih ngegungke alafat apa ayat Quran apa asmane Gusti Allah ngoten niku. Mungkin pun dosa sing sadurunge kalih dosa sak sampune niku di ngapura kalih Gusti Allah. Lha niki manfaate bismillah kok patah mantu ming nulis. Pramula nak wong-wong riyin niku lak biasanipun nulisi bismillahirrahmanirrahim nak pun rahmu udah diobong to ngoten niku. Kados Al-Qur'an sing pun mboten saged diwaos biasane dibakar. Karena napa mboten saged mulyake mulih pripun carane nggih dilenyapkan mawon sekirane mboten bentuk tulisan. Ha nggih. Pramila nak tiang-tiang kita niki tiang Nahdliyin atau tiang NU niku lak biasane lak lan jaga tenanan ngoten niku asma-asmane Allah, asma ayat Quran dan lain sebagainya mboten sembarangan lek nulis. Pramila kula sok nyeneni lare nak lare-lare padha nak do nulis nang meja-meja ngoten aja nulis ayat Quran kok bismillah pas asmane Allah kok Muhammad nang meja mbok menawa kok dadi nggulingguh napa dinggo gawe panggung do tidak tidak lak mesake kula ngoten. Pramila liyen nenten taun 2019 niku anten kedadian pembakaran bendera la ilaha illallah niku to ngoten niku. Niku pancen nak cara kita tiyang tradisi santri nak ngoten niku mboten saged ngopeli nggih mendingan di bakar. Lah wong ketawa gendera nek tulisane ngoten le dekeke kudu sembah rangan masyaallah men kadang malah teng ngendi niku teng daerah ngendi niku Kebumen malah ditutup WC niku piye jajal ngoten niku lah yo ngece banget ngoten niku. Lah niki lah sing dadi susahe ngeten iki. Kita niki ngagungke asmane Allah. Niki asma kalimat sakral kan ngoten niku. Kalimat sakral sik kudu dijaga mboten sembarangan waton dikeke kan ngoten niku. Nggih, karang wong ngoten niku wis mboten wis ini wajas angel ngomongi wong ngoten niku. Nggih. Dadi kita nggih pilih meneng mawon ngoten niku. Niki lah penting-pentingnya kita sedaya niku kan ngegungke asmane Gusti Allah. Termasuk putra jenengan kok enten asmane Muhammad niku nak cara teng kitab Jami Usahir niku nggih lek nak nyeneni pun ampun seru-seru ampun banter ampun keras-keras karena apa kita nggih termasuk salah setunggalnya menghormati asmane Muhammad sing tempel teng ngene putra ngoten niku pramila nak nenten anak kok nakal banget ditambahi mawon kamine Muhammad kok isih ngeyel wae ganti mawon Ahmad ngoten niku nggih. Iku men supados si anak niku anteng. Wala napa sunah niku pancen nggih asma anak niku putra niku ngake Ahmad karena apa mo? Ahmad ning wong tuwa njut aja oleh keras-keras menghargai tenan teng asmane niku anten asmane Nabi Muhammad. Lah niku lho, ngoten niku. Lanjut ora oleh dikamplengi anake ngoten. Yo pancen lah oleh anak niku mbotenan ngoten niku. Anak niku kan biasanya mengke nggih aset masa depan pamul ngandani nggih dengan cara sing benten ngoten. Napa mulai anak-anak saat ini nak ngandali ngomongan angel nak coro Gus Mik Rumiyin niku tahun 99 niku pas dawuh terakhir saat dari situ anak saya ini zamannya orang dikandali nganggo lisan leng ngandali ngangge dungo mboten niku dadi kirine dungo mawon Fatihah mau dadi niku mboten niku anak insyaallah mengke gak dados anak sing soleh napa salehah mboten niku nggih. Ada ni macam gudone anak ni sing paling abu tenggin anak tu, macam ni. Uang tua ni kita harus kerja gampang anak yang kita ada kayak gitu. Wadah nggak terliki, guys. Fajar ni kula. Kamu lo anak ni sebuah amanah, macam ni. Sebuah amanah. Lah, langsung terliki. Dan terus Bismillah ni ku. Nak nulis teng udi mawon. Teng gak nopo mawon. Niku niati diniati untuk mengagungkan asmane Gusti Allah.
asmane Allah kalih ngegungi ayat Al-Qur'an. Pramula dihati-hati kowe nulis bismillahirrahmanirrahim. Nek bismillahirrahmanirrahim kan kadang enten seni khat nika gitu. Niku enten sing dibentuk motor, enten sing bentuk napa istilahnya tikus, enten sing dibentuk napa nika gitu. Niku mboten ana apa asma-asma ngoten niku dibentuk-bentuk ngoten niku. Sing penting niate niku nggih ngegungke asmane Allah Ta'ala fa jawwata ta'ziman lillah niki lho niku nggih monggo niku ambagusake krana ngagungake krana asmane Gusti Allah terus sesuai to niki nggih sing meneng soal iki terus 5 menit to niki nek terus 5 menit kula lanjutke meneh enggak kepedhot dalan nggih kepedhot dalan iki ganjel Mas Le ha niki dados wong mudi mawon jenengan iki diusahake mas bismillahirrahmanirrahim. Napa-napa niku nggih, termasuk anak niku kok rewel mawon sakit diwaoske bismillahirrahmanirrahim. Nggih, carane pripun? Jenengan pados napa niku mangkok putih. Napa piring putih sing polos. Niku ditulisi bismillahirrahmanirrahim ning dipedhot-pedhot. Napa ten dipedhot-pedhot niku? Dipedot bak sin mim ngoten niku dipedot-pedot. Bar niku napa? Jenengan wudu apa sadure ngene iki lak wudu riyen. Nah, wudu meleh ditetesi banyune wudu niku wae. Bar niku ha? Pungku. Oh nggih, nggih sekedap. Bar niku ya disuntahi to ya kan njuk napa dingge raup putrane. Insyaallah mboten gampang. Nah, wel putrane lho niku tak bismillah meleh to niku. Nggih gandeng niki pun mung bismillah kita nggih niki ajeng dahar masalah kita wonten ning sareng-sareng lho bismillahirrahmanirrahim Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika afdaltu dhahabat tamau bi rahmatika ya arhamar rahimin bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar amin lho ajeng dahar Rahatan sekali kula ada kelepasan yang timbul kula matur kula nyampun kula ahli wabillahi taufiq wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.